Oke, monggo. J, terima kasih Mas Pur terkesemnya. Ega rental mobil untuk jalan raya tikungan ke Songo, Bendungan Bojonegoro. Pak Kanan, sing ketika tanggalipun 30 bulan 10, makan wonten Ngelu, nyambangan Kembang Lamongan. Selamat beraktivitas. Mas Omek yang ada di Malaysia, salam buat keluarga untuk dalam mundu ke Songo Bendungan Bojonegoro. Pak Teguh, di cepene go. Jare lure tondo moto tak bani minangka lene tresna yen suwe ora ketemu nyawang jare lure wis hilang janganku. Terima kasih Pak Teguh.
senajan kopi sak cingkir Cerut nanging bisa gawe padange pikir iki lo yen ora ngombe sak sore watone wangi keteri sekretar kopi wis misuwur rasa enak mas ya dik ugelan angpake ala cacake aku memarep ning ati ayo kanca unjuk kopi